oleh raras Karnaning driya Paman Harya Sangguni marmo pakenira paman adoh manira awit cedhak kaya rinaketake wigatining pasewakan muhung manira menggalih marang lekasing bapa Panembahan Druna ingkang tansah anggung cecaketan lawan para kadang Pandhuputra. Paman lamun to lekasing bapa Panembahan mengkono kacih lamun sekabeng kawruh lan piwulanging bapa Duna bakal sinuntak ana ing para kadang Pandhuputra. Melawis marambah makaping ana kedadian ingkang andadake kuwatir manira katitik nalika jaman para Kurawa anggayuh nugrahaning dewa kang arupa wahyu apa wae lamun to para kadang Kurawa padha mbudidaya nanging mulih tan lega ing karya Beda lawan para kadang Pandhawa paman marambah makaping nggone nampa nugrahaning Jawata lan saya kuat kahananing para kadang Pandhuputra. Ingkang mangkono iku mau tetila lamun to Bapa Durna kena manira harani mbancin demban siladan. Wangune kaya katon abot Pandhawa lawan para Pandhuputra tinimbang karo para kadang-kadang Kurawa munggahi marang manira paman. Yen pancen mengkono kasing Bapa Panembahan Begawan Durna luwih prayoga dina iki manira pasrah pati urip ana ngrasaning Bapa Panembahan Durna wae paman Harya. Sinuwun menawi kula raos kaluhuran menapa ing dados dawuh Padungendra nenggih boten badhe saged oncat lan boten badhe saged endha dhateng kawontenan ingkang nyata tumrap kawontenanipun Kakang Panembahan Begawan Durna. Sampun marambah makaping anggen kula matur wonten ngrasanipun ingkang Rama Sokalima, mbok inggih saestu anggenipun ndandosi dhumateng para anak-anak kula Kurawa. Namung nyatanipun teka beda kawontenanipun para Kurawa kaliyan para Pandhawa. Ingkang menika sinuwun mumpung menika Kakang Rabaya Sokalima sampun ngabiyantara kepareng sinuwun enggal mundhut keterangan Kakang Sokalima menika saestunipun awrat Pandhawa menapa awrat kaliyan Kurawa. Menawi nitik tata gelar Kakang Sokalima menika lakar mapan wonten Praja Ngastina wonten ing sahandhap pengayomanipun Sang Padungendra. Namung nitik kawontenan kedadosan ingkang nyata menika teka lajeng Pandhawa ingkang asring manggihi kamulyan. Menika mangke gek Kakang Sokalima namung tata gelar anggenipun lenggah wonten ing Ngastina lajeng ing batos awrat kaliyan para kadang Paduka Pandhuputra. Oh lole soma rante tut nang tumpul wana dadi alas-alas dadi wana blegutuk manyar-manyar. Hawelah pergantel buntut kison dengan ana mata yang diciplak dadi lara ora diciplak dadi mala. Dograhek kawula nuwun anak Prabu Duryudana sakderengipun Paduka mundhut pirsa dhateng pun bapa kepareng pun bapa badhe munjuk atur menawi kula nderek midhangetaken dhateng pangandikanipun sinuwun dalah Adipati Harya Sangguni kraos-raos manahipun pun bapa Sokalima nggih mboten nyana bilih kula menika kenging dakwa dipun kinten kula menika namung lamiske mawon anggen kula mapan wonten Ngastina. Duh sinuwun
Klentu ageng menawi anak Prabu mastani dhateng pun bapa dipun kinten kula menika awrat dhumateng para anak-anak kula Pandhawa tinimbang paduka mandhapipun para anak-anak kula Kurawa. Kados menapa anggen kula budidaya. Awit kula ngrumaosi bilih gesang kula wonten ing sandhap pengayomanipun sinuwun ing Astina. Lair batos gesang kula udhakaken perlu kangge anambak mrih iwananing padus sinuwun dalah para anak-anak kula Kurawa. Saha malih mboten wonten caranipun nggaresipating guru kok lajeng pancindhen pansilatan menika mboten wonten. Mboten wonten kok guru pancindhen pansilatan menika mboten wonten. Tumindak ing guru kedah tumindak ingkang adil. Menawi mucal aksara ha inggih ha sedaya menawi na inggih na sedaya. Namung mugi kawuningan sinuwun. Tumindak ing bapa guru ingkang mucal dhateng siswa menika kenging kula ibarataken kados dene bapak tani ingkang nyebar wiji. Namung gumantung wonten sitinipun gandeng siti menika wonten werni kalih. Wonten ingkang loh saha wonten ingkang cengkar. Dasar wijinipun menika sae sitinipun menika loh dipun tanemaken dadosipun inggih ngremenaken. Nadyan wijinipun menika sae menawi sitinipun menika cengkar saged tuwuh menawi sampun bejo ageng nggih anak Prabu. Lah ing mangke menapa to sebabipun? Pandhawa dados Kurawa mboten cara sitinipun genah menawi ingkang loh menika Pandhawa, ingkang cengkar menika para Kurawa. Upami cengkar inggih mboten nama aneh sinuwun. Awit nyatanipun cara panggulamentahipun beda kathah ing antawisipun anak kula Pandhawa kaliyan Kurawa. Buktinipun menapa? Anak kula Pandhawa kula wucal sedaya sami migatosaken wucalaning guru. Nyatet kandas batos mila mboten nama aneh menawi mlebetipun menika gampil dhateng para Pandhawa. Nanging benten kaliyan para anak-anak kula Kurawa. Menawi pinuju guru menika mucal. Sampun ngega kersanipun piyambak. Sami jegegesan sami cengengesan. Sami geguyon. Mboten wonten guru mucal kok lajeng muridipun malah jemeh. Mboten wonten guru mucal kok lajeng muridipun sami kertu 5. Tapi kajawi namung para Kurawa. Napa wonten dhateng pasinaon kok betotip lajeng pun mirengaken sinau sinambi mirengaken kalian tip cobi. Mboten cara menika kalian malih nembe nguningani menika kula. Wonten murid kok wani kalian guru. Dipun wucal malah bantah nek ora lulus terus ngrusak sekolahan lho. Tak nembe menika kula mireng. Monggo jaman rumiyin mboten wonten. Sipating murid menika tuhu mituhu dhateng piwucaling guru. Amargi Kurawa ngendelaken dumeh sentananing ratu lho menika. Hawanipun wonten mriki menika. Dumeh anake wong gedhe, dumeh anake wong pangkat, dumeh sedulure wong sing nyekel panguwasa. Terus guru karepe dhewe. Menika panjenipun mboten kenging, mboten kenging. Awit para Kurawa kedah enget bilih benjang para remaja menika ingkang badhe calon gentos dhateng lelabuhaning para pinisepuh. Menawi ngantos wiwit muda mboten dipun glowentah dhateng kautamen. Dumateng tumindak ingkang utami. Oh, nggih. Lajeng badhe dados menapa negarinipun ing benjang. Sampun ngantos ngendelaken dumeh sentananing ratu. Sampun ngantos ngendelaken dumeh donyane kuwi akeh. Wow, menika gampil licah kok nggih. Donya sampun gul-gulaken. Menawi Gusti sampun kepareng mundhut. Wah, sangkan paran kemawon. Mboten ngantos gantalan dinten. 3 menit sampun telas donya kala wau. Menika menawi sampun kapundhut kalian Gusti kang ngakarya jagat. Mila sinuwun. Mulat salira hangrasa wani menika perlu menggaing tiyang gesang. Monggo sami mawas dirinipun piyambak-piyambak. Sampun ngantos lajeng gumampil dakwa dhateng pun bapa dipun kinten menawi kula menika kirang tresna kalian para anak-anak kula Kurawa. Oh, mboten, nggih, mboten. Kula menika tiyang merdika. Upami kula menika ora dhateng Pandhawa, mbok menawi kula mboten badhe suwita negari Astina. Mesti kula sowan dhateng negari Ngamarta. Suwita anak Prabu Untadila lan anak-anak murid kula Pandhawa. Bapa Penemban, nuwun kula. Inggih, kula nekseni dawuhipun Bapa Penemban.
Nanging kanyatan ingkang boten saged dipun nendani. Sauger nugraha dhateng ingkang nampi mesti para Pandhawa sababipun menapa Kurawa mboten. Tumrap kanugrahan menika sanes menungsa ingkang damel kok nggih. Kanugrahan menika wonten astanipun Gusti ingkang karya jagat. Beja menika dipun noyak mlayu dipun tilar nututi. Siji pasti loro jodoh. Tiga kabejan menika mboten kenging dipun gayuh kanthi srana menawa kemawon. Namung gumantung wonten pangestuning batosipun piyambak-piyambak. Menggah kados pundi wong nglabetan tumrap gesangipun wonten ngalam donya. Menawi tuhu lair batos anggenipun manembah dhumateng Gusti kang karya jagat. Purun dandosi dhateng pakartinipun ingkang tumuju dhateng kesaenan. Oh, nggih. Tumuli kanugrahan badhe cumawis pinaringaken. Menika nggih. Kula nuwun Yayi Prabu. Menapa dipun keparingaken bilih Rakanto badhe nderek matur wonten paripaos boten ketang klungsu-klungsu menawi kula menika nderek udu. Nggih kadiparan Kakang Narpati. Wiwit madya ngantos mungkasi sabdaning bapa penemban kula ki nderek nakseni. Sedaya kelawan namung gumantung wonten para kadang-kadang kula Kurawa piyambak. Ananging pinangka kagem mbuktekaken menawi Bapa Durna menika tuhu tresna kaliyan para kadang kula Kurawa. Mestinipun Bapa penemban saged budidaya mrih ringkian para kadang-kadang kula Pandhawa. Awit badya kados pundi jagat sampun nekseni bilih ing benjang badhe dumados Bat Bratayuda Jaya binangun. Isining Barawayuda namung yudaning para kadang Pandhawa dalah para kadang kula Kurawa. Ingkang menika mumpung maksud tebih badhe dhateng ing Bratayuda menawi Bapa Durna saged ngicali utawi saged ngical ngringkihaken dhateng kekiyataning para kadang Pandhawa. Ing mriku kula nembe pitados bilih Bapa Durna lair batos anggenipun tresna dhateng para kadang kula Kurawa minggahipun dhateng Kyai Prabu Duryudana. Inggih menika kula inggih nekseni. Anggaris agengi menapa dawuhipun Kang Raka Ngawangga. Menawi Kakang Durna menika tuhu tresna kaliyan Kurawa, wiwit menika kedah saged budidaya nyicil ngirangi dhateng kekiyataning para Pandhawa. Makaten Bapa Durna kados pundi? Anggen sing ngandika nanggapi dawuhipun Kakang Narpati Ngawangga. Oh inggih, inggih. Inggih. Menawi menika ingkang dipun pundhut mboten ategespun Bapa menika nguyah angasemi dhateng reratengan ingkang sampun nampak. Lugunipun nalika semanten pun Bapa nampi dhateng sawanipun Kang Rayi pun Bratasena. Sowan dumateng Sokalima. Ingkang wigatosipun badhe nyuwun seserepan kawruh kasampurnaning dumadi. Nalika semanten pun Bapa dereng saged paring kerampungan dumateng Bratasena ngemuti bilih kula menika wonten astanipun anak Prabu Duryudana. Kala semanten Bratasena lajeng kula semadosi supados jumujuk dhateng negari Ngastina nyuwun lilanipun paduka anak Prabu. Lah ing mriki menika nggih kenging kangge srana anggen kula badhe ngetingalaken bekti kula dhateng para anak-anak kula Kurawa. Ngetingalaken tresna kula dhateng anak kula Kurawa, ngetingalaken bekti kula dhateng ratu Gusti kula. Ingkang ngayomi gesang kula. Ing mangke badhe kula budidaya mrih sirnanipun ingkang rayipun Bratasena. Putra Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Pawana Bana Margana Samirana lan warayang Panca bayu wisikan magulingan lima sawetawis pangandikaning Prabu Duryudana semawana Begawan Durna dalah Nalendra ngawuh Nerpati Bajukarna tan kantun Patiharya Sangguni tan ngerti sangkan paraning bilai ana angin ngidit ingkang tempuh madyaning pasiwakan
angin Garuda ingkang prapta sajatine iku pangaribawaning Raden Bratasena ingkang anjak sumucuk ing pasilakan. Leng-lenging driya mangu mangun kong kanduan rimang lir lena tanpa ganen yen kan tuluso mengku sang dyah utama hadiku di hadiku Dimas Bratasena padha kanthi raharja sak tekamu Yayi Werkudara Kurupati kakangku ya wis tak tampa banget panarimaku paring permagi saka Kurupati kakangku ora liwat basaku wae katuru Dimas Bratasena ya wis tak tampa banget penerimaning pun kakang kula Werkudara padha kanthi raharja sak tekamu nggih Durna bapakku ya wis tak tampa banget penerimaku permagi saka Durna bapakku ora liwat bektiku wae katuru Durna bapakku ya nggih wis tak tampa banget gawe bungaing pun bapa sira ngaturake bekti prayogakna kula Durna bapakku kaya ora kurang prayoga Yayi Werkudara padha raharja karena kakangku ya wis tak tampa basaku katuru ndadake bungaing pun kakang prayogakna Yayi kaya ora kurang prayoga karena kakangku Raden sami raharja rawuhipun ya suman pamanku ya wis tak tampa hadiku di ora paring cecala karo pun kakang nganti kadgada penggalihipun kakang ana angin gumrubuk nempuh biyat ing pendopo meh wae nganti
kaya arep linggar saka palenggan sabab saka gedhening angin. Ora ngerti jebul iki pangaribawaning Dimas Bratasena. Sadurung lan sawise aku njaluk pangapura dene tekaku gawe kageting Kurupati kakangku sabab aku ora semboyo luwih dhisik. Pancen wis dadi watakku. Lamun aku menyang endi wae ora pisah karo ponokawan kang andherekake aku yaiku angin. Waduh, adikku. Iya. Sawise satata siadi ngadhep pangrasaning pun Kakang Bayana wigati apa Dimas Bratasena. Kurupati kakangku. Tekaku ana kene nuhoni marang dawing Durna bapakku. Nalika semana aku sowan menyanging pertapan Sukalima. Perlu nyuwun kawruh kasampurnaning dumadi. Durna bapakku ora bisa paring kerampungan. Aku disemayani kinen sowan menyang Praja Ngastina nembung karo Kurupati kakangku. Mula tekaku tak barengake Kurupati kakangku Siniwaka. Yen ana keparengmu, aku nyuwun ngampil Durna bapakku saka sawetara. Perlu bakal ndak suwuni supaya diwedharake kawruh kasampurnaning dumadi. Adikku dikadangipun Kakang. Yen pemengkono kang dadi karasaning siadipun Kakang ora bakal ngaweli apa kang dadi panjaluking Yayi Werkudara. Bapa Durna kuwi ya wong tuaku, ya wong tuane Siadi. Mula ndak paringake kanthi legawaning pun Kakang. Bapa Durna kula nuwun wonten dawuh. Kaparing apa pun tumlinggal hamanggi dhateng Kang Putra Bratasena. Sampun kepareng nggih, kula semanggaken Bapa Pramban. Anakku lanang kang ndak tresnani. Tetela ora cidreng janji netepi sing dadi semayane pun bapa ketitik. Sira prapta ijen tanpa wang ana madyaning Praja Ngastina iku nelake menawa sira netepi marang kang dadi kesaguhanmu. Pantes tinulati-nulodo. Menawa wong kang teka-teka sira kuluk demen netepi marang janjine. Engko nutup bakal saya kontap kang dadi asmaning para satriya. Durna bapakku iki. Sira kula apa sida bakal nyuwun wedharing kawruh kasampurnaning dumadi. Pancen kuwi kang tak impi-impi. Kaparing Durna bapakku enggal hamedharake yen kepireng akeh ana kene wae. Dewa yen pancen ora kepareng kapirenging akeh. Aku bakal nyuwun ngampil sanggar pelanggataning Kurupati kakangku pinangka kanggo medharake kawruh kasampurnaning dumadi. Ya Yayi, yen pancen sinandi manjing jroning sanggar palanggatan pun Kakang ora bakal ngoweli lamun Siadi bakal mapan ana ing sanggar pamujan. Kula Bratasena. Durna bapakku apa? Tumrap kang dadi penyuwunmu iku ora barang wadi. Kabeh kena mirengake. Awit tumraping pun bapa kawruh kasampurnaning dumadi kuwi kawruh sing enteng. Kawruh sing dhuwur dhewe gampang jupukane. Mula ora perlu ana wadi-wadinan ora ana. Yen perlu kabeh dikelumpuhan karo pendopo kene. Karepen padha mirengake marang nggon arep medharake kawruh kasampurnan kasebut. Yen pancen mengkono Durna bapakku, tumling kawedharma dina iki aku samapta ing gati sawiga ing diri nampa sabdaning Durna bapakku. Bratasena, Durna bapakku apa? Sadurunge sira kula bakal ndak wedhari kawruh kasampurnan, luwih dhisik. Sira kudu bisa mujudake sesaji pinangka pitukoning kawruh kasampurnan. Kuwi dudu pun bapa ingkang njaluk nanging pancen kudu mengkono lakune. Lan kudu mengkono sesajine. Yen tanpa sasaji, iku iki bakal ana welaking Gusti kang tumiba marang Rajapada. Ning nganti ora disajeni, sapa sing arep napa welaking dewa iki mengko? Yen pancen kudu nganggo sesaji, sesajine apa bakal ndak wujudake dina iki uga.
Sadurunge sira kulup ndak wedari kawur kasampurnan, luwih dhisik. Tumuli golek kayu gong susuwing angin. Iku pinangka sesajining kawruh kasampurnan. Lamun sira kulup bisa ngaturake sesaji kayu gong susuwing angin. Ing kono margane sira kulup enggal tak wedharake kawruh kasampurnan. Yen pancen iku kang dadi sesajine, banjur kayu gong susuwing angin iku mapan ana ngendi? Dumunung ana ing pucuking Gunung Candramuka ya ing Gunung Werksamuka. Wis golek ana kono papane ngger. Lang-lang ing griya mangu Bangun kong kanduan rimang lerleno tanpa kanen Yen tang tulus mengkut yah utomo Yen pancen hono kono papan panggonane besok dadak ngenteni opo Durna bapak aku njaluk pamit lan njaluk pangestu mangkat dina iki munggah nyang Gunung Candramuka. Ya kula pangestu kang mayungi marang laku muga ora reja lan entuk gawe nggon golek kayu gong susuwing angin. Kurupati kakang aku njaluk pangestumu. Ya Dimas. Sapungguri siadipun kakang cegah dar karo guling tak sangwaki siadimu golebda ing karya. Karna kakang aku njaluk pangestu. Ya Dimas nyangoni Raharja. Sengkuni pamanku prayoga lenggah njaluk pamit mangkat mriki nyang Penemban Begawan Tur. Popo Penemban Begawan Durna. Yayah ron langking nyenyadang tumurun ing riris satemah kejawan ing mangsa labuh hasreping manah kula. Dupi ing mangke bapa Durna sampun kepareng nindakaken menapa penyuwun kula. Kula ngertos bapa bilih Gunung Candramuka menika gawat sinung wingit jalma para jalma mati. Sampun ta ingkang ngantos dumugi pucaking arga. Nembe ngambah tebing Gunung Kiwala tertamtu kathah sambe kalanipun. Lakar menika pangajap kula ngger. Menawi mboten kula ingkang dhateng Gunung Candramuka mboten ingkang pecah pun Bratasena. Lah yen ngene iki aku lagi percaya. Menawa wakne gendel pancen pendhita kang kudu tresna karo Siniwun Sina lan para Kurawa kabeh. Mulya aja gampang maido. Aku ki tenan lho, Dik. Kabotan tresna karo anak-anakku Kurawa. Upama aku ora tresna karo Kurawa, akeh sing goleki aku. Akeh sing njaluk karo aku. Supaya aku melu kono. Ning aku mah tetep aku ngerombong nang kene. Kok sebab aku tresna karo anak-anakku Kurawa. Mongko ngamartaku ya mbutuhke karo Durna. Iya, karena ki ya pengendange iki ora enek dadi. Lho kok tekan pengendang iki bisa kuwi. Lho sampean ngerak dadi pengendang. Nanging tasih kuwatos manah kula bapa. Kuwatos des pundi? Menawi pecah bingah manah kula Bratasena. Nanging menawi ngantos mangke angsa damel kados. Oh! Mboten angsa damel, Nggih. Mboten angsa damel. Pitados pun bapak kemawon kan. Mesti pecah wonten mriku. Paman Hari. Kula nuwun wonten dawuh. Sanadyan bapa dene wis ndhawuhake yen bakal mati hadiku Bratasena nanging kanggo ngawekani paman tumuli metu njaba perintah para kadang Kurawa memanuki marang lakuning Bratasena yen to nganti bali mongko isih urip mangsa bodho pati ning Bratasena kerwaca timbalan padiku ingkang sinuwun parang pun bawa medal pasemanan nyiras pantes sembuhan wadya kang padha gantung sibuh manira bakal kundur ing ratun bapa penemban
Nuwun kula nggih. Swayuba pepeban kula dherekaken manjing dhateng Sanggar Pamujan. Nyuwun dhumateng Jawata mugi nggalo sirna pun Bratasena. Oh inggih monggo kula dherekaken anak Prabu. Kakang Narapati ngawungga. Nuwun kula Yai. Kapareng paduka semene sawetawis wonten Garing Astina. Oh inggih. Mboten langkung istirahat kendal kepareng rakanto nyuwun pamit muli badhe medal Jawi. Inggih Kakang Narapati kula sumanggaken katentremaning Praja Ngastina. Sang Sri Nata rasa jengkar ya ngarsa tangkeping urip Untuk
sebedyar katalika wau. Sang Nata wis kundur daton tindaknya lengkeh-lengkeh lirih singa lupa. Lembian marak kasimpel ya gajah nguling satindak mandhek safet mulih ing cipta ngenget ingkang kadawaken mungguing pasiwakan. Sigel Sang Nata kendel wong sak ngarsaning gapura dana mertapa, amirsani dhateng uparengganing gapura pinangka panglipuring galih. Bakda nyamirsani sigel sang katong marintahaken dhateng emban. Pintrih manjing jero kraton tur menika dhateng Sang Ratu Banumati. Ingkang pinatah sumembah sigra semene saking madyaning sasana manjing jroning puri. Sineget ingkang lumawat nengna kang kinucap tan kadhi ingkang wonten sak ngarsaning kori parasedya. Ingkang wonten sak ngarsaning kori parasedya nenggih Sang Ratu Banumati pinarak lenggah. Angentosi dhateng kundripun ingkang raka sinambih amirsani dhateng beksaning merak kasimpir.
ingkang wonten ngajenging kori parastya nenggih menika Prames Warinata Ngastina Atma Jendreng Mandra kuat majaning Prabu Salya ingkang angka 3 kang asesilih Sang Ratu Banuwati ya Dewi Banawati ya Dewi Tanowati mila awasta Dewi Banawati Tanowati ingkang mengku werdi cahyane Sang Dewi Yandra Pinda Sarating Toya wanita endahing warna turta karangga busana eling-eling majaning Ratu Kagarawihing Nalendra mila kasub kaunang-unang dadya panjanging kekidung Prameswari Ngastina galak ulat gandes luwes sesolae demes wicarane nadyan bondrong katingal mundhak ayune dasar salira jenaram bengleke iris mestaka sedhengan maesan Arek maca mengembang bakun untuk atap ulira tinata hati-hati sinomnya micis panjrah palarape nyelo cendani karena dengan jamur kuting pilingan anak patak wisogoan kaya pinatut hidup itu mengeng tawang imbo nanggas pisan kasambungan bayu kaya pinulas Mitra blalak bawang sebungkul pangarasan ramping wanyang kaputung pasulir penetut glonong rungi latinya manggis karengan wajah petak rintip lir tirta tumetes jonggo sengeng lung gadung dodo wijang pamidangane Anraju Mas pambayun hangin nyudento bebayu katon ngarencang astaning gini gadung dari jinin mucuk Tanjung lambung hanawang kemit tekekmu ngapotong sedaya pinatut pupu hamukang gangsir jajeng kulur cepu manik garis lurus turut amerit kempol kial hangemanak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bunder lir jinongko kelapaan ngamparan gading dari jiturut jempol kaya sirah sarpo yen mas sempait madu pinastiko lamun Cinandra basan kurang condro luwih warna ora mantra-mantra titah yayah widadaringe jawantah Kagarwa Prabu Duryudana le seputra kekalih parandene dereng nate karengon labet Sang Ratu saged ngrangkani dhateng sakersanipun ingkang ngaraka sawetawis nggenya pinarak ana sangajenging kori parastya ngentosi dhateng kundheripun ingkang ngaraka sinambi amirsani dhateng gebak kaning Purbedaya lawan Srimpi rampunging beksa suwuking gending katingal sawaning emban kang munjuk ana ngersaning Sang Ratu lamun to sangatara kundurang raton Sigara Sang Ratu menyat saking palenggan kanthi angasta tirta Sindustaman kang wis winadahaning sangku ing pengajap kagem amiji dhateng ampianipun ingkang ngaraka tan kantun sang ya paromban samya miring dhateng tindhaking Sang Ratu Banawati
lan sekari kata taman arepat Rehnya balikan congo Sopo pramani pawanataring kang Mutiara hararas Yamarani lopro Prani pager tunjung manten pinten kapura waca winten Ilang Surya katon ujwala dereng dangu sakunturipun paduka ingkang sinuwun. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sandhaping pepada. Ratu wis ndak tampa panget penerimaning pun Kakang sira ngaturake pangabekti marang pun Kakang pangestu Kutampanana. Ratu kula nuwun inggih kacadhong ing tangke kalih kapundi wonten staka mugi dados jimat paripih. Duh sinuwun ngantos sawetawis dangu paduka wonten madyan ing pasiwakan menapa ingkang dipun penggalih kepareng garwa paduka kula sumadong dawuh. Marmapun Kakang sawetara swihana ing pasiwakan Ratu. Satu meniki mau pasiwakan katekan Kadang Mudimas Werkodara. Ingkang ujube bakal ngambil bapa perempuan Begawan Durna. Dheweke nyuwun diwedharake kawruh kasampurnaning dumadi. Dateng sinten menyang Bapa Durna. Tobat. Tengapasipun Dimas Bratasena nyuwun wedharing kawruh kasampurnan kok dateng Bapa Durna. Menapa Begawan Durna saged sinuwun? Aja ngilani dadane Bapa Durna. Bapa Durna iku pendhita moka yen nganti ora bisa medharake kawruh kasampurnan. Nadyan kula menika sipating pamestri gajihipun kula inggih niteni dhateng Begawan Durna. Saking pangraos kula Begawan Durna menika sanes guruning kawruh, namung gurunipun tiyang perang. Sinten kepengin badhe Sekti Mandraguna meguru dhateng Begawan Durna. Ning tumrap babagan kawruh kasampurnan patobat kula dirnate mireng nggenipun mejang Bapa Durna. Sapa ngerti gimbolaning wong. Bapa Durna kuwi ya limpat ing babagan peperangan uga limpat ing babagan kawruh kebatinan. Nyatane ora
Sridik siswaning bapa dununggone padha swita. Kalebu pun Kakang uga dadi muriding Bapa Durna. Nanging nalika semana Bapa Durna darepi pemundhut marang Dimas Bratasena. Sembada bakal maringake kawruh kasampurnan menawa Dimas Bratasena bisa ngaturake sesaji pinangka pitukoning kawruh kasampurnan. Lajeng menapa sesajinipun ingkang sinebut kayugung susuwing angin. Kinen ngupaya Dimas Werkudara wondene mapane dumunung ana pucuking gunung Candramuka ya gunung Werksamuka. Lajeng Dimas Werkudara inggih sampun bidhal ya gandeng anggone gayuh kuwi lair batin mula Dimas Werkudara ora nukarta marang pamundhuting bapa Penemban. Tobat. Ing mangka saenget kula Gunung Candramuka menika papan ingkang gawat sinung wingit. Jalma mara jalma mati. Moga yen Yayi Ratu ora eling marang para kadangku Pandhawa, endi Pandhawa sing tepung karo gawat kuwi endi? Kabeh ora tepung marang papan gawat, ora tepung marang papan wingit. Angger papan kang angker ditrajang Pandhawa dadi tawar, papan kang wingit trajang karo Pandhawa dadi reja. Kaya mengkono iki wis bola-bali aku nekseni. Ingkang mengkono Ratu, kegandengan kuwi kadang kang tak tresnani. Mula nalika semana sapungguring Dimas Werkudara pun Kakang Dardi Patembaya ora bakal dahar lan ora bakal guling. Lamun durung nyumurupi Dimas Werkudara bali kanthi nggawa pamundhuting Bapa Durna. Awit kang saka iku Ratu, ayo ingkang tak kanthi manjing sanggar pamujan meminta marang nugraning Gusti Kyat Kang Maha Agung. Muga ingkang sembada Werkudara nuhoni pamundhuting Bapa Durna. Menawi mangke parang kula gi badhe nderek minggah dhateng sanggar pamujan badhe nderek nyenyuwun. Yen kono tiwas kebeneran, saya bisa nyengkakake apa kang dadi kareping pun Kakang sabab dayane wong lanang karo wong wadon iku luwih ampuh wong wadon. Yen wong lanang njaluk jroning 40 dina, yen wanita cukup jroning 7 dina kuwi dayane padha karo sing 40 dina. Mula jenengane yen aku iki ora wani karo Yayi Ratu sabab pancen dayamu luwih ampuh tinimbang pun Kakang kuwi tak akoni. Dadi saupama ana wong lanang sing rada wedi karo wong wadon kuwi wis bener. Sabab pancen dununging wingit wong wadon, dununging keampuhan kuwi ana wong wadon. Ning kosok baline yen nganti ana wong lanang wani karo wong wadon, mbok menawa ora bakal bisa cedhak karo kanugrahan. Nanging semono uga sipating wadon ya aja banget anggone wani karo wong lanang. Awit yen nganti wong wadon wani karo wong lanang mesti bakal kewalat. Mesti bakal kewalat. Nggih. Mula Ratu, ayo enggal daya-daya manjing jroning sanggar pamujan. Nanging semono uga sipating wadon ya aja banget anggone wani karo wong lanang. Awit yen nganti wong wadon wani karo wong lanang mesti bakal kewalat. Mesti bakal kewalat. Nggih. Mula Ratu, ayo enggal daya-daya manjing jroning sanggar pamujan. Semua kula dherekaken sinuwun. Kala ulat ler patep ambaro kang pamulo los manis maweh kong sembada geng hatetek
monggo rangkung aku repan kadya pantes malapung Jabang bayi anakku ngger anakku kurang olehmu gawe rekoso karo biyung mungger ngerti nek biyung iki wis balung ringkih umure wis akeh kok ditabrak kaya ngono to har sini nduk Yung apa jenengku saiki wis Windarti lho Yung dudu Harsini. jeneng loro apik kabeh ya nduk Harsini harwi banyu sini iki kene dadi kowe iki banyu kene wae ulina cedhak karo banyu ulina kerep dibanyoni Kaya jago Yung Eneng apa nduk kowe gagas apa ya ngger yen tak sawang mripatmu mulatke aku ning kok sajak angen-angenmu kok ora enek kene nduk kowe mikir apa ya nduk rak wis tak kandhani to ya ngger nek nyambut gawe ki aja mikir ngomah mikir gawe amung kok ndak kleru cengkokmu ya Wuk Har